Itu ngaji bareng Gus Kautsar. Jadi mohon kepada Bapak Ibu semua untuk mendengarkan dengan seksama petuah beliau, tausiah beliau kepada Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Al-Kautsar atau Gus Kautsar. Ilaihi falyutafaddal mashkur. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidi sadah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum hudatul ummah, amma ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah. Segenap para masyayikh, para kiai, wa fi muqaddimatihim Simbah Kiai Miftahul Ahyar, Simbah Kiai Said Agil Siraj dan jajarannya, wabil khusus guru kita semua Kiai Agus Salim, ada tadi Kiai Manan, Kiai Abdul Manan Ghani, kemudian ada Kiai Misbahul Munir, dan banyak kiai yang tidak mungkin saya sebutkan satu persatu namanya. Ya tadi sudah dikenalkan, ini di samping saya ada Kiai Haji Abdus Salam Sahib selaku pimpinan kita di pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur, ada saudara kami Kiai Haji Agus Fahim Ruyani yang akhir-akhir ini agak populer dengan diamnya di beberapa media-media sosial. Saya juga agak kaget karena saya nggak ngerti kalau beliau ternyata memiliki martabah, memiliki mangzilah sedemikian aulia inda sultan. Segenap teman-teman nahdiyin nahdiyat dan juga teman-teman mutaharijin min syattal ma'ahid yang sangat saya banggakan. Saya bingung, saya ini mau syukur atau saya ini mau apa, saya bingung. Karena saya ketika dipanggil ke sini pertama kali, dihubungi oleh Kiai Agus, saya langsung matur, saya tidak berani Kiai. Banyak hal yang membuat saya tidak berani. Yang pertama ya jelas masalah kelayakan. Karena ini adalah rumah induk seluruh warga Nahdliyin. Dari sinilah kita semua tumbuh, dari sinilah kita semua bergerak. Maka ketika kami dipanggil untuk kemudian ngoceh di sini, itu masalah. Itu jelas masalah. Lagian Simbah Kiai Hasyim Asy'ari dengan tegas mengutip maqalahu Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, inna akhwafa ma akhafu alaikum kullu munafikin alimil lisan. Yang paling membuat saya khawatir, yang paling rentan bikin masalah itu adalah kullu munafikin tapi alimil lisan. Munafik di sini itu semua syurah hadis sepakat bahwasannya ini bukan munafik fil i'tiqad tapi munafik fil a'mal. Saya ya tetap optimis kalau masalah i'tiqad insya Allah kula niki selamat. Tapi ini babagan amaliyah lah niki. Nggih. Keranten Al-Imam Al-Munawi mengatakan maksudnya munafik alimil lisan itu adalah ai kasiri ilmi lisan tapi jahilil qalbi wal amal. Kasiri ilmi lisan jahilil qalbi wal amal. Dia pandai, dia cakap mengolah kata, cuman sama sekali nggak keluar dari hatinya. Padahal syarat dai, ngapunten kiai, niku adalah kullu ma kharaja minal jadri wa qa'a fil jadr. Sampean sebagai dai, sampean sebagai duat, sampean harus mengeluarkan apapun itu dari hatimu. Kalau tidak dari hatimu, maka tidak akan nyampe ke hati siapapun. Harusnya begitu. Lah, ini كل منافق ini maksudnya كثير علم اللسان tapi جاهل القلب والعمل, apalagi amaliyah. Wong saya ini oleh Gus Fahim dicap, "Awakmu ki kakean ilmu, kurang amal." Jadi kalau bapak saya itu semboyannya adalah ilmiah amaliyah, amaliyah ilmiah, kalau saya ini ilmiah bila amaliyah. Nah, ini masalah. Kemudian saya dipanggil. Yang paling bahaya, Bang Kaji, Kaji ini kan juga termasuk lumayan kasir lisannya. Di situ dikatakan, saya masih ingat itu, saya masih ingat redaksinya. Jadi اتخذ العلم حرفة يتأكل بها وأبهة يتعزز بها. Yang paling bahaya itu kita nanti ketemu kiai, ketemu pendakwah, penceramah yang ngajinya itu memang buat cari makan dan hanya buat bangga-banggaan saja. Ini masalah, ini masalah. يدعو إلى الله سبحانه وتعالى ويفر هو منه. Setiap hari keluar dari mulutnya ajakan kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi ويفر هو من الله ويفر هو منه تعالى. Cuman dia sendiri itu pelari, Pak. Dia ini pelari dari Allah Subhanahu wa taala. Itu satu yang membuat saya jelas selalu menjawab, "Saya tidak siap, Kiai," dipanggil ke PBNU. Kedua, ada dawuh يقبض الله العلماء ويقبض العلم معهم. Yang membuat saya paling prihatin itu adalah ketika nama saya disebut, nama saya dipanggil, ini ada semacam pembenaran terkait dawuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam يقبض الله العلماء ويقبض العلم معهم. Banyak sekali ulama-ulama muktabarah yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, dan secara otomatis keilmuannya juga diambil. فتنشأ أحداث ينزو بعضهم على بعض نزو العير. Kemudian muncul tokoh-tokoh muda, nggih. Lah, niki masalah nih. Saya setuju, niki tenanan nih, niki tenanan, niki kitab, Pak. Iki kitab, iki gak ngarang aku. فتنشأ أحداث ينزو بعضهم على بعض نزو العير. Akan muncul tokoh-tokoh muda yang omongannya, ajakannya itu malah membuat masyarakat umat bebenturan. Ya, gak balik ini, kita gak paham apa-apa. Ya supaya awakmu itu gak balik maneh, supaya kamu nanti tidak ada niatan untuk kembali ngundang orang-orang yang masih dihitung muda, paham nggak? Ini penting ya. Aku mikir iki ngawur ya. Aku mikir tenan iki supaya aku iso ngetok niki, paham ya? Saya harus punya dalil kenapa saya kok menolak, itu harus punya. Karena kita ini santri, kita ini orang Islam, dalam setiap langkah kita harus ada dalil. Termasuk menolak ini harus ada dalil, gitu loh. Saya khawatir saya itu masuk di kategori itu. أحداث ينزو بعضهم على بعض نزو العير. Tokoh-tokoh muda yang omongannya, ajakannya malah membuat orang lain bebenturan, orang lain bermusuhan, orang lain tidak bersatu, tidak kompak. Sangat provokatif. Dan yang paling membahayakan adalah ويكون الشيخ فيهم مستضعفا. Ini penting ini, Pak. ويكون الشيخ فيهم مستضعفا. Dan ketika era itu ada, para sesepuh itu kemudian dianggap tidak muktabar. Sesepuh itu dianggap tidak menjadi penting. Lah, ini masalah. Masalah. Saya masih ingat apa yang disampaikan oleh Kiai Mustafa Bisri beberapa kali, beberapa kesempatan mengatakan. Kalau kiai betul itu sebetulnya nggak begitu banyak dalil. Betul, kayak awak-awan pancen duduk kiai kudu dalil, Pak. Kebenaran. Eh? Kebenaran. Kudu dalil. Kalau kiai betul nggak kakean dalil. Karena apa? Karena kiai-kiai itu dalilnya sudah tidak lagi di otak dan mulutnya, tapi sudah ada di hati dan perilakunya. Itu kiai, Pak. Itu kiai. Lah, kalau kayak kita-kita ini, gitu, ya gimana ya, Pak? Masya Allah. Abot lho, Pak, dadi kiai niku. Dadi guru niku abot. Dadi kiai itu abot. Saya juga nggak ngerti. Follower-follower itu pada akhirnya akan mengikuti yang di followeri apa enggak, saya nggak ngerti. Kalau sampai itu terjadi masalah. Mengapa kita ini sangat penting untuk bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Jelas dalam kitab I'anah dikatakan itu sebagai wujud rasa syukur kita. Mengingat Allah Subhanahu wa taala mengatakan laulaka laulaka ma khalaqtul aflak. Ada yang mengatakan laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Kalau tidak ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, niscaya kalian semua tidak akan pernah tercipta. Niki. Kemudian kita disuruh solawat. Solawat itu mboten sakakean dalil, mboten dawa-dawa dalil apa maneh untuk mengatasi macam-macam. Pokok anggere awake dhewe iki istiqomah, mantep, yakin dengan solawat, selesai. Selesai. Lah wong Mbah Kanjeng Nabi kadung dawuh, aksiru as-shalah aliyya fa innaha tahullu al-uqad wa tufarijul kurab. Sudahlah, kamu memperbanyak selawat kepadaku. Semua masalah akan selesai. Makanya saya tidak heran ketika Simbah Yai Munif Giri Kusumo mengatakan, jangankan kamu nggak laku, jangankan kamu punya hutang, jangankan kamu punya masalah-masalah, hutang kamu sebesar Gunung Kidul saja, pokok awakmu iki istiqomah mantep bisolah ala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, selesai. Sing dadi masalah ada dadi santri kadang-kadang gak patek mantep, iku masalah. Padahal tadi Mbah Kiai Manan dah dawuh lam wa man lam ya'takid lam yantafi. Mbah Kiai Manan tadi mengatakan seperti itu. Kalau ada kadang-kadang muskil. Saya tadi sore di hotel ngeletak, Pak. Mikir, ya Allah, nasib opo kok iso teko kene. Masya Allah, yang salah ini siapa? Masya Allah. Sing paling penting muga-muga awake dhewe kabeh benar-benar diakui sebagai santri-santri para masyayikh yang tadi di Fatihai, yang tadi disebutkan, khususnya para muassisi hadhil jam'iyah. Kita ini harus selalu napa nggih? Sebagaimana Mbah Nabi Ibrahim ketika itu, ketika kita semua masih di alam dzar, Nabi Ibrahim memanggil kita untuk sowan kepada Baitillahil Haram, dan kemudian yang memang ditakdirkan bisa sowan ke sana menjawab. Saya juga mulai pertama kali saya baca Qanun Asasi Jam'iyatin Nahdlatul Ulama, dawuhnya Mbah Hasim, saya masih ingat itu. Ya macam keapalno, Pak, macam keapalno. Halumu kullukum halumu kullukum wa man tabi'akum jami'a minal fuqara wal aghniya wad du'afa wal aqwiya ila hadhil jam'iyah al mubarakah al mausumah bi jam'iyati Nahdlatul Ulama wadkhuluha. Aja mantuk-mantuk, Pak, gayamu kowe paham ya, semoga iya, oke. Iya. Ayolah kita ayo semuanya saja. Lo, Mbah Hasim memang begitu dawuhnya. Saya masih ingat itu di Qanun Asasi. Ayo semuanya saja, ayo masuk. Masuk semua saja, berbondong-bondong, jangan sendirian. Ajak semua orang yang ikut ke kamu. Yang kebetulan hari ini kamu semuanya kebetulan dipercaya orang, kayak kamu itu kebetulan dipercaya orang. Ajak semuanya. Masuk ila hadhil jam'iyah al-mubarakah al-mausumah bi jam'iyati Nahdlatul Ulama. Masuk NU, masuk NU. Wadkhuluha wadkhuluha bisalam wa am bisalami wal amn. Oh, gini gini gini. Wadkhuluha bil mahabbati wal widad. Saya masih ingat tuh. Wadkhuluha bil mahabbati wal widad wal ulfati wal ittihad wal ittisali bil arwahi wal ajsad. Ayo semuanya saja masuk dengan penuh cinta dan kasih sayang. Ayo semuanya berbondong-bondong masuk NU dengan penuh cinta dan kasih sayang. Wal ulfati wal ittihad, dengan penuh kerukunan dan kekompakan. Wal ittisal bil arwah wal ajsad, dan membangun ikatan zahir batin di antara kita semua. Fa innaha jam'iyatu adli wa aman. Seingat saya gitu ya, seingat saya gitu. Bisa saman buka, saman buka, saman maknani dewe. Seingat saya gitu. Fa innaha jam'iyatu adli wa aman wa islahi wa ihsan. Karena Jam'iyah Nahdlatul Ulama, karena Jam'iyah Nahdlatul Ulama itu adalah jam'iyah yang menjunjung tinggi, ya Allah, keadilan dan kedamaian, wa islahu wa ihsan, selalu menebar kerukunan dan kebaikan. Ini harusnya memang seperti itu, harusnya seperti itu. Dan Mbah Hasim kala itu juga langsung disusul wa innaha hulwatun bi afwahil ahyar wa husatun ala ghalashimil ashrar. Kayak semantuk cocok aku. Fa inna wa innaha hulwatun fi afwahil wa innaha hulwatun ala afwahil akhyar wa ghussatun ala ghalashimil asrar. Dan Jam'iyah Nahdlatul Ulama ini akan terasa manis di mulut-mulut orang yang baik dan akan sangat menyedihkan, menyakiti hati orang-orang yang tidak punya niatan yang sama. Kalau malih kelingan kalih dawuh Luqman Al-Hakim, kun abdan lil akhyar wala takun khalilan lil ashrar. Moga-moga kita semua diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkhidmah kepada al akhyar, yang minimal kepada Kiai Miftahul Akhyar. Nah, nggih Pak, saestu niku. Masya Allah. Kula niku kalau nyampe Jakarta itu, aduh Pak, otak saya itu bukan otak ngaji. Jadi nggih, kalau pripun nggih? Kula kan wong desa, Pak. Saya kan orang desa. Masuk Jakarta ya gumun lah, wong kok kutone koyok ngene. Tapi yang ajaib, Jawanya Jakarta juga punya Brantas ya, Pak, ya. Enggak lah. Tapi insya Allah dengan niatan tulus kita semua, dengan doa panjenengan semua, insya Allah semua masalah akan teratasi dengan baik. Kita ini jangan sekali-kali memiliki watak, nopo nggih, memiliki watak kayak di iklan-iklan itu. Bahagia melihat orang lain susah, susah melihat orang lain bahagia. Artinya semua saudara kita, kita ini harus punya kepedulian terhadap semuanya, terhadap sesama. Apapun muskilat-muskilat yang ada itu adalah muskilat kita semua. Semoga negara kita tercinta ini benar-benar dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya saja dari semua lini. Wow, Kiai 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 Manan dawuh nih, banyak sekali muskilat yang kita hadapi. Mungkin ada masyarakat-masyarakat yang ya belum seperti panjenengan-panjenengan, yang belum jadi santri kayak panjenengan, belum semantap panjenengan. Tapi jangan sesekali kemudian kita ini merasa bahwasanya kita ini lebih istimewa daripada mereka. Dan memang Abdullah bin Abbas mengatakan, arba'un min haqqil muslimina alaik. Ada empat kewajiban kita sebagai sesama orang Islam. Antu'ina muhsinahum. Kalau ada orang baik, ya disupport, didukung, disemangati. Antu'ina muhsinahum. Kalau ada orang baik, ditolong, dibantu, disupport, disemangati. Wa antastaghfira limudhnibihim. Kalau ada kebetulan ada orang yang mungkin kurang menarik, kurang sesuai apa yang menjadi aturan dan tatanan Allah Subhanahu wa taala, ya kita wa antatuba, nggih, wa antatuba wa antastaghfira wa antastaghfira limudhnibihim. Kita mintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa antad'u limudabbirihim. Kalau ada pejabat, siapapun pejabatnya, mbok iku mbiyen mau dukung ta ora, kowe wajib ndongakno. Kalau memang kamu itu santri, kamu ya harus doakan. Harus doakan, harus dukung, harus support. Ojo dibully. Sampeyan harus ingat ya. Lho iki tenan iki. Lah nggih, niki dawuh Abdullah bin Mas'ud niki. Niki min riwayati Abdullah bin Mas'ud, min riwayati Abdullah bin Mas'ud mengatakan, yakunu fi akhir zaman qaumun afdalu a'malihim at-talawum bainahum. At-talawum bainahum yusammauna al-antan. Jangan sampai kita menjadi generasi itu. Jangan sampai kita menjadi generasi itu. Yakunu fi akhir zaman qaumun afdalu a'malihim at-talawum bainahum yusammauna al-antan. Akan ada masa di mana semuanya merasa ibadah yang paling istimewa adalah siapapun yang menang caci maki. Afdalu a'malihim at-talawum bainahum. Yang merasa bahwasannya ibadah paling istimewa adalah menghina orang lain, mencaci maki orang lain. Loh, ini sudah diprediksi, Pak. Sudah diprediksi. Memang benar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat, para ulama-ulama terdahulu bukan dukun, Pak. Tapi hampir semua yang bersifat mudhari, yang berlafatkan mudhari, yang menunjukkan zaman mustakbal, itu rata-rata semuanya kejadian. Rata-rata semuanya kejadian. Saya'ti ala ummati zamanun yafirruna minal ulama fayabtalihimullahu ta'ala bisalasi baliyat. Akan ada masa di mana orang-orang itu sudah tidak percaya lagi dengan ulama. Orang nggak percaya lagi dengan kiai. Fayabtalihimullahu ta'ala bisalasi baliyat. Ketika era itu ada, ketika era itu datang, Allah Subhanahu wa taala menurunkan tiga cobaan. Tiga cobaan. Turfa'ul barakah min kasbihim. Yang pertama, hilangnya keberkahan di dalam pekerjaannya. Semoga kasab panjenengan, pekerjaan panjenengan semuanya barokah. Mas yo kiai kerja. Lu iya. Saya belum meneruskan itu dawuhnya Imam Munawi. Ada. Tadi itu ittakhadzal ilma hirfatan yata'akkalu biha. Itu bahayanya kita jadi kiai ya di situ itu. Padahal innallaha yuhibbu al-abda al-mu'min al-muhtarif. Allah Subhanahu wa taala itu sangat cinta dengan hambanya yang iman tapi kreatif dalam mencari rizki. Loh iya, Pak. Wonten riwayat yang lain mengatakan innallaha yuhibbu al-abda yattakhidul mihnah liyastaghniya biha 'anin nas. Allah Subhanahu wa taala itu sangat suka dengan hambanya yang pintar cari pekerjaan untuk tidak merepotkan orang lain. Wa yubghidu al-abda yata'allamul ilma wa yattakhiduhu mihnatan. Dan Allah sangat tidak tertarik dengan hambanya yang ngaji tujuannya untuk cari uang. Karena memang ngaji terus dapat uang itu gampang, paham ya? Ya, loh, ya benar ini. Yo, oh iya toh. Makanya saya itu kalau bulan Maulid saya himbau kepada semua dai-dai itu jangan nerima amplop lah. Uang, iya, ya minimal transfer lah, Pak. Nggak gini masalahnya. Masalahnya gini, para dai itu sudah 11 bulan dia itu dengan qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dapat uang. Masa ketika bulan Maulid, tempat bulan di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dilahirkan, dia tetap narik saja, eh? Loh, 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 loh. Iya kan? Loh, iya toh. Makanya saya tidak mau keluar bulan Maulid toh. Alhamdulillah. Eh? Iya. Alhamdulillah. Masya Allah. Ya. Gimana lagi, lagi. Saya kata, nggih hadur, ngapunten Ki Agus. Ya. Ini padahal yang paling kena Ki Agus ini. Ndak nggih, ndak nggih. Ndak, ini mulai amatir-amatir ini lho nggih. Kalau jenengan kan sudah nggak pakai amplop nggih. Alhamdulillah. Lho, saestu. Makanya Hasan Basri mengatakan uqubatul ulama mautul qalbi. Uqubatul ulama itu mautul qalbi. Wa mautul qalbi itu tolabud dunia tapi bi amalil akhirah. Makanya dari dulu saya itu sudah yakin bahwasanya agama ini bisa dijual. Laku gitu loh. Artinya jangan sekarang banyak ya, para kiai-kiai kita mengatakan, sudahlah, jangan terperdaya dengan kata-kata yang membawa-bawa agama untuk tujuan sesuatu. Karena memang agama itu mudah untuk menggerakkan itu semua. Wa mautul qalbi itu tolabud dunia tapi bi amalil akhirah. Ya kayak tadi itu, kayaknya qala Allah taala wa qala Rasulullah wa qala ashabuhu. Cair. Loh iya. Us, kiai-kiai ya kan, aku ada setengah kiai kan. Iyalah, kalau mau kiai bener ya kita berat lah. Saya itu tidak siap jadi kiai. Ada banyak alasan. Loh, saya punya dalil, saya nggak patek siap dengan kiai itu. Jangan dianggap nggak punya dalil saya. Satu, yang paling sepele saja. Yadhabu salihun al awal fal awal wa tabqa khusalatun ka khusalatis sa'ir. Orang itu kalau udah jadi kiai biasanya nggak patek awet. Nah, yadhabu salihun al awal fal awal. Orang baik-baik itu biasanya nggak awet memang. Gitu loh. وتبقى خصالة كخصالة السائر. Yang biasanya awet itu khusalah, orang-orang yang kualitasnya kualitas CT. Lah, loh, masya Allah. Ya, itu satu ya. Kedua adalah tanggung jawabnya. Tanggung jawabnya. Kiai, ulama itu pewarisnya al-anbiya. Artinya pola kerjanya itu harus sama dengan pola kerja anbiya. Lah, apalagi kita ini umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah, Mbah Kanjeng Nabi. Ini cerita sedikit ya. Mbah Kanjeng Nabi ketika في المحشر, ketika semuanya bingung, semua makhluk, semua manusia bingung, gupuh. Ini mau ngapain, mau kemana, mau ngapain, mau kemana. Sowan Mbah Nabi ini, Mbah Nabi ini, Mbah Nabi ini, Mbah Nabi ini. Semuanya jawabannya نفسي, نفسي. Nasib saya belum jelas, nasib saya belum jelas, nasib saya belum jelas. Ketika kemudian sowan kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, langsung siap, أمتي, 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 أمتي. Kan Nabi itu أنا أول من يفتح باب الجنة. Saya ini adalah orang pertama yang buka kunci, yang buka pintu-pintu surga. Saya kan Nabi orang pertama yang ngecek dulu, lihat situasinya, bukan banser loh. Bahkan Nabi, tapi prakteknya mungkin masuknya cepet banser. Loh, iyalah. Dengan alasan yang sama, maaf, kan Nabi harus dikawal. Lah, lah, ya enggak lah. Ketika Kanjeng Nabi mau masuk, Kanjeng Nabi kemudian diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Eh, Muhammad, coba lihat. فمن كان في قلبه مثقال ذرة من خردل." Ada yang mengatakan أدنى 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 من خردل, di Muslim itu gitu. Lihat, Pak, matlaah, Pak. طالع مرارا متنه قبل الشروح فإنه أولى وأحسن موئلا. Awakmu santri dumeh dadi kiai, saiki wis ustaz. Wah. Ojo bisa-pisan gak matlaah, ojo bisa-pisan gak ngaji. Loh iya. Jangan kemudian ketika kamu sudah mengerikan di rumah, sudah cucuk wolak-walik, jangan gak matlaah. Loh, iya, harus terus matlaah. Apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi? Turun kan? Turun Kanjeng Nabi, dilihat. Kalau ada orang di dalam hatinya ada secuil keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, فأخرجه من النار. Keluarkan dari neraka. Loh, niku orang-orang yang pola kerjanya sama dengan Nabi melakukan hal yang sama, Pak, termasuk al ulama, termasuk kiai-kiai dengan para santrinya. Kiai, mohon maaf, itu santri-santrinya yang masih keleleran di neraka, coba dicek. Siapa tahu layak masuk surga. Turun, cari, lihat, angkat, lihat, angkat. Lah, padahal katanya سبعين خريفا. Wah, itu mau pesawat apa saja 70 tahun, Pak, jaraknya. Ya kalau kita turun kemudian naik masih buka pintunya lah, kalau sudah tutup. Ya siapa tahu ya, kita kan nggak ngerti lah situasi di sini. Eh. Lah Kanjeng Nabi bawa kunci, turun naik, oke, ada kuncinya beliau bawa lah kita. Tukang duplikat kunci nggak buka. Masalah ini loh. Iya, saya pikir gitu, saya pikir nggak siap ini jadi kiai, nggak menarik ini, eh. Nggak asik ini, nggak asik ini. Eh. Ya kalau saya sampai dibengok, ya Kausar, كف, فانظر. Oh. Coba diam, lihat dulu. Ada nggak yang ketinggalan di sana? Oh ya, nggak kenal saya. Lah iyalah ya. Oh, itu bukan santri kamu, oh santrinya kakek. Saya bilang. Lah piye loh, memang gitu. Ya kita semua kan manakipan, kita semua manakipan. Dawuhe Syekh Abdul Qadir Al Jilani gimana ketika kita manakipan? Yo ojok ngopi tok, Pak, pas wayah manakipan, rungokno sing tenan yo. Lah iya kan? أنا وكل من عسر مركوبه من جميع محبي ومريدي وأصحابي إلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عسر حيا وميتا. Itu tanggung jawab seorang guru, Pak. Guru itu harus seperti itu, Pak. Harus seperti itu. أنا وكل من عسر مركوبه من جميع مريدي ومحبي وأصحابي إلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عسر حيا وميتا. Saya ini selalu siap siaga untuk selalu menolong murid-murid saya, pecinta saya, orang-orang yang mencintai saya, semuanya saya tolong. Santri-santriku kabeh tak tulung. Kapanpun dia terpleset, kapanpun dia butuh, حيا وميتا, baik dia masih hidup ataupun dia sudah mati. Nah, ya kan? Jadi cinta jenengan sedaya. Kayak iki, kamu jangan sekali-kali cinta sama saya loh ya. Masalah betul ini. Saya ini nafsi-nafsi ini. Ojo pisan-pisan. Wah, bahaya betul ini. Alhamdulillah, masya Allah. Ya Allah, ya apa iso malah ndagel kok di PBNU. Moga-moga dimaafkan oleh Mbah Hasyim. Masya Allah, Alhamdulillah. Nggih lah, yang paling penting, yang paling membuat kita bangga itu adalah semangat ngaji panjenengan. Apapun kadung didhawuhne حضور مجلس علم niku أفضل من عبادة من صلاة ألف عام ومن حضور ألف جنازة. Oh, gini gini. ومن عيادة ألف مريض ومن حضور ألف جنازة. Jenengan ngaji tok niku, jenengan ngaji tok niku ganjarane pun istimewa luar biasa. Istimewa luar biasa. Bahkan kala itu karena bahkan Nabi pernah dawuh أفضل عبادة أمتي تلاوة القرآن, ada seorang sahabat mengatakan ومن قراءة القرآن يا رسول الله. Kanjeng Nabi kemudian menjawab, apakah mungkin kita bisa memahami Al-Quran tanpa ngaji? Makanya supaya kita tidak salah paham, tidak memiliki pemahaman yang salah, ya tidak salah paham, tidak memiliki pemahaman yang salah. Ngaji lah, Pak, ngaji. Mumpung para masyayikh masih ada. Saya masih ingat kemarin lusa itu kan ada haulnya Mbah Bisri, ya haulnya Gus, oh, haulnya Gus Salam. Apa? Haulnya kakeknya Gus Salam ya. Ya terlalu semangat biasa. Janganlah, jangan. Jangan, Gus Salam harus panjang usianya. Gus Salam harus selalu dalam kondisi sehat ya. Karena kalau Gus Salam nggak sehat, Gus Wahim lemas. Alhamdulillah nggih. Nggih, mergo kadung didhawuhi makanya. Kan Nabi juga punya dalil untuk kenapa kita harus usianya panjang, karena orang yang terbaik itu adalah من طال عمره وحسن عمله. Orang yang paling istimewa itu adalah orang yang usianya panjang kemudian amalnya juga sangat panjang. Amalnya juga sangat istimewa. Makanya muga-muga Gus Salam niki awet. Di situ saya ingat Gus Qayyum. Gus Qayyum mengatakan لا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم عن أكابرهم. Nah, ini mumpung para masyayikh-masyayikh sepuh kita yang masih ada Mbah Kiai Miftah, ada Buya Said, dan banyak lagi, ada Buya Muhtadi. Kalau panjenengan di Jawa Tengah ada Mbah Dimyati Rois, ada banyak Kiai Ubaidillah Sodakoh, kemudian ada Kiai Mustafa Bisri dan lain sebagainya. Masih masih banyak sekali kiai-kiai sepuh. Mumpung masih ada. Kalau panjenengan masuk ke Jawa Timur ya ada Kiai Anwar Mansur, ada para masyayikh Ploso, kiai-kiai masih masih ada, masih ada. Kiai Nurul Huda yang mana, Pak? Oh gitu ya. Kan ada Kiai Nurul Huda tadi itu ya. Nah itu. Iya, Pak. Iya. Saya itu dulu kalau nakal sama bapak saya diginikan, cok nakal ya kan. Kowe pengen selamat melu, melu aku. Kowe nek pengen selamat melu aku. السلامة على من اتبع الهدى. والشقاوة على من اتبع الهوى. Iya. Oke. Jadi kalau mau selamat harus ikut Yai Huda. Iya, kalau kayak kita mau selamat ya ikut Mbah Kiai Miftahul Akhyar lah ya. Ah, aku mau nyeritain apa sih, lali aku. Gus Qayyum. Jadi selama jenengan-jenengan yang masih muda itu siap ngaji dengan yang sepuh-sepuh, insya Allah Indonesia akan dalam kondisi baik-baik saja. Loh, nggih. Dan ini saya juga pernah membaca di Musnad Ahmad. Wajahmu kita petok gak duwe. Iya. لا يزال الناس بخير ما بقي الأول حتى يتعلم الآخر. لا يزال الناس بخير ما بقي الأول حتى يتعلم الآخر. Kita insya Allah akan selalu dalam posisi baik-baik saja selama yang sepuh-sepuh masih sugeng, yang sepuh-sepuh masih ada, dan kemudian yang muda-muda ini siap ngaji, siap ngangsu kaweruh kalau dalam bahasa Jawanya, siap nyecep ilmunya, siap nderekne dawuh-dawuh dan arahannya. فإذا هلك الأول قبل أن يتعلم الآخر هلك الناس. Kalau sampai yang sepuh-sepuh itu keburu meninggal dan kemudian kita-kita tidak punya kesempatan untuk nyecep, untuk ngaji kepada beliau-beliau, والعياذ بالله هلك الناس. Itu baru situasi sangat mengkhawatirkan. Makanya mumpung beliau-beliau masih ada, kepada panjenengan-panjenengan yang kebetulan memiliki putra-putri, adik-adik, saudara, kawan-kawan yang masih dalam usia ngaji, monggo panjenengan bawa untuk ngaji. Selain adik-adik itu panjenengan dorong untuk sekolah, ya juga perlu panjenengan dorong untuk ngaji. Jangan sampai mereka hanya sekolah saja. Innallaha yabghadu kulla alimin bi umurid dunya tapi jahilin bi umuril akhirah. Ada hadis yang lain mengatakan innallaha yabghadu kulla ja'dhariyyin jawadin sakhabin bil aswaq jifatin bil lail himarin bin nahar alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah Subhanahu wa taala itu sangat tidak tertarik dengan hambanya yang sangat cakap kalau urusan dunia tapi tolol kalau urusan masalah agama. Kita harus mampu menjamekkan itu semua dengan baik karena memang situasinya seperti itu. Hari ini situasinya seperti itu. Lah kula jenengan timbali ke sini, lah padahal di sini adalah metropolitan, kota yang sangat gemerlap sekali, yang sangat istimewa dengan kecakapan yang luar biasa. Lah padahal saya bangku SMP aja nggak ngerti saya. Iya. Yang salah siapa coba? Bukan panjenengan, Ge. Yang salah Kaji Lukman lah. Yang salah Kaji Lukman lah. Iya. Ya artinya ya kita jangan kok kemudian ngaji tok terus sama sekali tidak mengerti situasi, nggak mengerti terkait masalah ilmu-ilmu yang ya iyalah iya. Tapi jangan sampai keilmuan-keilmuan itu semua tidak panjenengan lengkapi dengan keilmuan ukhrawi. Innallaha yabghadu kulla ja'dariyan. Ja'dari itu apa ya? Ja'dari al-ghalid al-mutakabbir. Ja'dari itu adalah orang yang keras kepala, gumede. Gumede apa sih bahasa Indonesia? Angkuh. Keras kepala, sombong, angkuh. Jawad, jawad itu al-jamu al-manu. Allah juga sangat tidak suka dengan hambanya al-jamu al-manu. Al-jamu al-manu, al-jamu al-manu itu apa ya? Al-jamu al-manu itu pinter sekali nabung, pinter sekali cari uang, tapi kalau ada kotak koin muktamar macak tidur. Nah, ini masalah ini. Ini namanya jamu iya. Koin muktamar jalan dia langsung ngorok. Lah masalah ini. Ini namanya jamu manuk. Sakhobin bil aswaq, sakhobin bil aswaq. Kalau sudah masuk pasar dia paling fasih. Jifatin billail, jifatin billail, kalau malam hari dia kayak bangkai. Yastahrikul lail bin naum. Tidur toh. Makanya dari awal saya sudah mengatakan innallaha yabghadu itu saya artikan innallaha yabghadu itu Allah tidak tertarik, bukan Allah membenci, bahaya itu. Allah marah, bahaya. Karena saya semua masuk itu. Khususnya ini jifatin billail. Wong saya sekali bangun Liga Champion loh. Saya sekali bangun karena ada Liga Spanyol. Masalah ini. Kemudian ada lagi himarin bin nahar. Allah juga sangat tidak tertarik. Menarik ta berat. Wis tok angel golek berat ngene iki. Enek ning Kediri tok ini. Allah juga sangat tidak tertarik dengan orang yang punya watak himarin bin nahar. Sarah mengatakan himarin bin nahar itu adalah alladzi hammuhu at-tafannun fil ma'kulati wal ladzat. Alladzi hammuhu at-tafannun bil ma'kulati wal ladzat. Orang yang sekali bangun matanya melek langsung pikirannya enaknya makan di mana ya? Ya, enaknya kita ngapain ya? Enaknya kita jalan-jalan kemana ya? Nah ini, itu kan saya banget itu. Iya, wong saya tadi turun bandara sekali lihat situasi langsung mangan nang ndi, Pak. Langsung disebut kata Al Jazeera. Masya Allah, kok aduh men. Alhamdulillah, kuliner kita, otak kita itu, waduh masuk lagi kita. Makanya kita nggak berani kalau sampai murati innallaha yabghadu, Allah marah dengan hamba, wah selesai kita. Jangan sampai Allah marah. Minimal agak nggak patek tertarik, kemudian kita bangun supaya kita menjadi orang yang menarik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan terusannya adalah alimin bidunya jahilin bil akhirah. Alim urusan dunia tapi tolol dan bodoh babakan akhirat. Artinya tidak memiliki kepedulian terhadap akhirat. Ini masalah. Ini masalah sekali. Dan yang penting untuk saya sampaikan di sini, semoga acara-acara kita semacam acara yang kita adakan malam hari ini benar-benar mampu menambah kekompakan kita, menambah kerukunan kita. Apapun wis Allah Subhanahu wa taala kadung dawuhne wa atiullah wa rasulahu. Wa atiullah wa rasulahu wa la tanaza'u. Wa la tanaza'u fatafshalu. Kamu jangan geger saja. Jangan geger saja. Ya kayak tadi saya katakan tadi itu loh. Orang-orang yang merasa afdalu a'malihim atalawum. Pokok panjenengan menang jempol semangat, kemudian jenengan merasa adalah paling baik, itu masalah. Masalah. Makanya kalau saya ditanya, Gus, ini fenomenanya adalah fenomena hijrah. Menurut panjenengan bagaimana? Baik. Siapa yang ngomong nggak baik? Al muhajir man hajar minal khotoya waz zallat. Orang-orang yang meninggalkan Hal-hal yang tidak baik, hal-hal yang negatif, ya baik. Yang jadi masalah adalah ketika kita nyantri, ketika kita menjadi orang yang tampaknya lebih baik di mata Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita merasa orang lain yang kebetulan belum memiliki kesempatan yang sama itu di bawah kita, itu masalah. Itu masalah, paham? Kalau kita ngaji kemudian kita merasa lebih baik dari orang lain, berarti perlu kita ulangi dari awal ngaji kita. Ya. Kalau kita ngaji, kemudian kita merasa bahwasannya kita ini lebih benar di mata Allah Subhanahu wa taala daripada orang lain, itu perasaan kita loh ya. Masalah berarti ngaji kita. Masalah. Makanya moga-moga ngaji kita benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga semuanya saja selalu mendapatkan taufik, hidayah, inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak perlu matur banyak lah, wong tadi sudah lengkap semuanya. Yang penting kan saya kan sudah absen kepada Kiai Agus Salim dan insya Allah punya kesempatan nanti sungkem Mbah Kiai Said. Nah, bisa sungkem saja sudah top lah, Pak. Yes, kita ini apalah. Kita tidak perlu banyak-banyak ngomong apa, wong. Al kalam kad dawa in aqlalta nafa wa in aksarta qatal. Ngomong itu kayak obat. Kalau kebanyakan ya overdosis, Pak. Overdosis jelas itu. Mau hanya sekedar mixagrip atau apapun, tapi kalau sak botol mau untal ya hatam mesti, eh. Sadaqallahul azim, eh. Wa balagha rasulul karim. Gus Salam sambil berdiri bilang bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Wah, selesai kita, eh. Lah iya, enggak, artinya ya ngomong nggak perlu banyak-banyak lah. Yang paling penting itu, yang paling penting saya minta semuanya saja bagi teman-teman yang napa nggih, merasa menjadi santrinya Mbah Kiai Hasyim, menjadi santrinya para masyayikh, masyayikh nah Nahdlatul Ulama, saya minta semuanya saja terus ngaji dimanapun panjenengan berada. Jenengan mau nyambut gawe apa, nyambut gawe penting, Pak. Jenengan kerja itu penting. Saat ini sudah saya ngomong tuh, innallaha yuhibbul abda al mu'min al muhtarif. Jenengan harus kerja, harus kerja, tapi jangan sekali-kali panjenengan kemudian meninggalkan ngaji. Ngaji ya ngaji, wayahe ngaji ngaji. Saya tadi baru saja ditanya, "Gus, jenengan itu thoriqohnya apa?" Aku ya bingung, thoriqohku apa? Manhajku apa? Manhajku kok gak jelas ini. Manhaj saya itu apa, wong? Saya itu orang Ploso. Kakek saya itu thoriqohnya hanya ngaji. Thoriqohnya ya taklim ta'allum. Bahkan beliau adalah orang yang selalu berpedoman afdalut turuq ilallah thoriqotut ta'lim, sampai lali ya, ta'lim wa ta'allum, afdalut turuq ilallah thoriqotut ta'lim wa ta'allum. Beliau adalah orang yang selalu berpedoman bahwasannya thoriqah terbaik untuk sowan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ngaji mengajar, ngaji mengajar, ngajar apa saja. Kalau nggak salah, kalau saya nggak lupa, Gus Koyum kemarin di Jombang juga mengatakan kunu rabbaniyina hulama fuqaha. Rabbaniyin itu adalah orang-orang yang siap untuk ngajari kitab-kitab kecil sebelum kemudian beranjak kepada kitab-kitab yang besar. Makanya nuwun sewu, saya ngaji kitab-kitab besar itu sebetulnya di hati kecil saya memang nggak ada rasa-rasa bangganya karena memang nggak ada yang sulit. Artinya nggak ada yang sulit itu apa ya? Untuk menyampaikan ini kan kita berhadapan dengan orang-orang yang sudah setengah pro, sudah setengah bisa. Tapi menurut saya perjuangan yang luar biasa adalah panjenengan-panjenengan yang kebetulan ngajari alif fathah a, alif kasroh i, alif domah u, a i u. Nah, itu kalau saya dipasrai itu selesai saya. Tamat saya. Hatam itu positif saya, mengundurkan diri saya. Misalnya saya diangkat, jenengan sekarang masuk jajaran pengurus wilayah Nahdlatul Ulama dengan tugas mengajar di TPA. Lah, ya mau, Pak, wong perintah, Pak. Tapi saya sudah merasakan, saya sudah membayangkan betapa beratnya untuk itu. Lah kalau ngaji misalnya apa, mulang jurumiyah, balaghah, alfiyah dan lain sebagainya. Lah wong memang yang kita hadapi adalah orang-orang yang memang sudah siap untuk menerima itu semua. Jadi kami tidak merasa bahwasanya itu kita istimewa. Yang istimewa adalah panjenengan-panjenengan yang kebetulan ya harus tadi itu, jenengan ngaji masih berhadapan anaknya yang masih kecil-kecil, yang masih suka main dan sebagainya, belum lagi mungkin berhadapan dengan orang tua yang kebetulan belum pengen anaknya bisa ngaji dan sebagainya. Beratnya minta ampun. Lah kalau sudah kita berhadapan dengan santri yang dikirim oleh orang tuanya ke pondok kita, ya ganjarannya kapan gede lah. Dengan. Ngene kadang-kadang Gus Salam ngoten niku disowani barang yo jek disangoni barang. Was. Lah ngoten niku. Iya, jelas lho, jelas gak ganjaran, wong sekali dibuka malah ngersul lho, kok sakmene ya mean. Alhamdulillah, Masya Allah, Alhamdulillah. Lho mboten, iki wong pancen kula lek kalih Gus Salam kan pancen anu lah. Saya itu kan mampu membaca lah. Wong kula niku guru balaghah, jadi saya tahu lah. Saya ngerti lah, wal haqqu amaratal inkari bih. Jadi ketika dia pegang, dia nyentuh tok dia langsung ngerti. Wajahnya sudah kelihatan. Wah, wa hadzal dzammu wa hadzal madhu itu sudah kelihatan ya. Saya sudah mampu baca itu. Alhamdulillah. Sekali lagi pokoknya dengan semua jangan sekali-kali meninggalkan para masyayikh. Jangan sekali-kali meninggalkan para kiai, meninggalkan para ulama. Yang juga jangan tertipu dengan casing atau apa. Jangan, jangan. Aku ngomongin balaghah ya, aku cek kelingan ning balaghah ya ana istilah ngene. La yaghurrannaka tsiyabun nuqiyat fahiya bisabuni wal ma'i nadhifah. Tushbihul baydah lamma fasadat kishruha abyad wal batinu jifah. Apal no ji? Apal lagi? Penting iki. La yaghurrannaka tsiyabun nuqiyat. Jangan sekali-kali kita tertipu hanya dengan casing. Misalnya non sewu kiai, bukan panjenengan ini kiai. Bukan panjenengan, mboten ini, mboten, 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 mboten kiai. Nah, kiai. Artinya jangan sekali-kali kita menganggap kiai hanya karena tampilannya saja. Wah, bajunya putih-putih, serbannya lebar atau apanya. Fahiya bisabuni wal ma'i nadhifah. Kalau hanya sekedar bersih saja itu cukup diselesaikan dengan sabun dan air. Tushbihul baydah lamma fasadat, itu persis endok busuk. Endok yang rusak. Kishruha abyad, keluarnya utuh, tapi wal batinu jifah. Jangan. Ya kiai itu ya bukan yang biasa ya, bukan. Kiai itu napa? Kiai itu kayak kados yang pernah saya sampaikan ketika diutus Gus Salam ngoceh di, loh iya, saya itu apa-apa selalu ikut Gus Salam. Iyalah, wong ini NU, salah satu pendirinya adalah kakek beliau. Loh, dawuhe Dzunnun Al-Misri, min alamatil mahabbah ittiba'ul habib. Loh iya, saya kan cinta dengan Gus Salam, selalu ikutlah dawuhnya Gus Salam. Diperintah ngomong, ya ngomong gitu saja. Saya ngomong aja, tinggal ngomong aja. Loh, ya seperti saya katakan, termasuk alamatnya kiai itu adalah laisa bil masayih wala madayil budur. Laisa bil masayih, masayih Pak ya, masayih ini bukan jamaah syekh, bukan jamaknya syekh. Kalau syekh itu masyayih, masyayih ini masayih, jamaknya misyah. Untuk kiai, kiai itu kalau mau disebut kiai betul, mau sebut ulama betul, itu harus punya perwatakan laisa bil masayih wala madayil budur. Orangnya tidak provokatif dan tidak suka mengumbar keburukan orang lain. Gak mungkin ono kiai kok senengane ngelek-ngelek wong liya, gak mungkin, Pak. Ndak mungkin, ndak mungkin itu. Mergo angger kiai niku mesti ittiba biman salaf, dengan pendahulunya. Lah pendahulunya salah satunya dari Imam Syafi'i sudah mengatakan, "Idza kana al-mar'u aqilan wari'a ashghalahu aibuhu an uyubi ghairi." Kalau memang orang itu benar-benar ilmiah, benar-benar kiai betul, benar-benar orang yang istimewa, dia hanya disibukkan oleh dirinya sendiri. Disibukkan dengan aibnya dirinya sendiri, tidak sampai tuh atau tidak punya kesempatan untuk ngurusi orang lain, itu tidak mungkin, Pak. Tidak mungkin. Kalau kiai memang seperti itu perwataannya. Tidak punya dia kok waktu untuk ngurusi orang lain, dia hanya ngurusi dirinya sendiri. Aku kok ngene, kok ngene, kok ngene. Tapi pancen awake dhewe iki menungso loh, Pak. Menungso, Pak. Saya itu sering ngomong. Saya kalau misalnya ngopi sama Kaji Beni nih ya. Ngopi sama Kaji Beni, sama teman-teman yang lain, sama Gus Salam, sama Gus Fahim atau siapa saja. Kita sekali duduk berlima misalnya. Cukup butuh waktu 5 menit untuk menemukan kelemahan, kesalahan, kekurangan orang lain. Cukup butuh 5 menit kita. Oh, Gus Salam yang penyakit ini, Gus Salam ini. Oh, karakternya Gus Salam itu begini. Oh, Gus Salam itu, oh, kalau sedikit nggak mau Gus Salam itu. Oh, misalnya begitu ya, misalnya begitu. Itu cukup 5 menit kita temukan itu. Artinya kelemahan orang lain. Tapi coba, pernah nggak kita duduk misalnya di depan rumah, misalnya kayak kamu malam-malam jam 12 duduk di depan rumah, bawa kopi sambil Bawa rokok, dia mikir. Ada berapa watak, ada berapa sifat yang saya miliki, yang mungkin tidak disukai orang lain, tidak disukai orang lain. Jam 12 malam sampai subuh coba. Katakan 4 jam lah, 4 sampai 5 jam. Dengan duduk, temu nggak itu penyakit? Penyakit apa saja yang mungkin sampean miliki dan selalu sampean lakukan yang mungkin tidak disukai orang lain? Coba, temu nggak itu? Sulit sekali ketika kita ngomong, "Oh, saya ini mungkin agak keras ya, tapi kan saya keras dalam kebenaran. Saya ini mungkin agak baik loh, tapi kan saya memang kerja untuk keluarga." Selalu punya pembenaran-pembenaran untuk diri kita sendiri. Pancen الإنسان itu مجبول على حب نفسه. الإنسان مجبول على حب نفسه فهو لا يرى إلا محاسنها. Orang itu memang punya watak dasar yang cukup gak menarik, yang cukup tidak menarik. Sangat menyukai dirinya sendiri dan tidak mampu melihat kecuali hal-hal yang positif atas dirinya. ومبغض لخصمه, dan memang manusia itu punya watak selalu gak suka dengan orang yang tidak selaras, entah itu pikirannya, entah itu pekerjaannya dan lain sebagainya, hobinya atau apa. Memang gak suka, gak suka. ومبغض لخصمه وهو لا يرى إلا مساويه, dan dia tidak bisa melihat orang lain kecuali keburukan-keburukannya. Yang paling bahaya adalah بل قد يشتد حبه لنفسه. Kadang-kadang kecintaannya kepada dirinya itu terlalu berlebihan. حتى يرى مساويها المحاسن. Sampai-sampai dia melihat keburukan itu semua adalah hal-hal yang positif. Aseng terakhir, muga-muga awake dhewe kabeh, ya Allah ya Rabbi ya Karim, bisa mengikuti apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu alaihi Wasallam. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلتأته ميتته وهو يأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه. Ini terakhir nih, Pak. Siapapun yang memang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada hari kiamat, semoga saja semuanya mati dalam kondisi kita ini memperlakukan orang lain sebagaimana kita ingin diperlakukan orang lain. Oh, ini penting, Pak. Oh, ini penting. Saya jadi ingat, wah, tuh Pak, enggak itu terakhir aku. Jadi ingat dawuhnya Mbah Kiai Nawawi. Mbah Kiai Nawawi itu kakeknya si Mbah Kiai Ma'ruf Amin. إن جميع أوامر الله سبحانه وتعالى itu يرجع إلى خصلتين. Semua perintah Allah Subhanahu wa taala itu hanya kembali pada dua hal. Artinya hanya ada dua inti, ada dua pokok saja di situ itu. التعظيم لله والشفقة لخلقه. Kemampuan kita takzim, ngegungne Allah Subhanahu wa taala dan juga menyayangi makhluknya Allah Subhanahu wa taala, membangun kasih sayang di antara sesama. Makanya saya selalu apa nggih, selalu berharap semoga benar-benar saya ini mampu atau kita semua ini mampu untuk mati dalam kondisi seperti itu. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلتأته ميتته وهو يأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه. Dia mati dalam kondisi dia memperlakukan orang lain sebagaimana dia ingin diperlakukan. Dan Syekh Ali At-Tontowi juga mengatakan seperti itu. إن الدين والأخلاق والذوق والأدب يجتمع في كلمة واحدة أن تحب لغيرك ما تحب لنفسك. Kamu harus mampu memperlakukan orang lain sebagaimana kamu ingin diperlakukan orang lain. Kinten-kinten namung niku yang bisa saya sampaikan. Saya mohon maaf, mohon doa dan mohon jangan ditimbali lagi lah. Oke, pokoknya ditimbali ya kalau ada acara-acara futsal gitu ya, siap ya. Ada acara apa, tasyakuran, makan-makan, ya siap ya. Tapi ya jangan ngaji, Kiai. Oke, karena ya ini anu, nanti ada semacam downgrade untuk PBNU dan itu tidak baik ya. Oke. NU harus tetap jaya. Moga-moga semuanya diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga semuanya diberi kesehatan, diberi hati yang tumakninah, sakinah. Penting itu, penting. Sehat itu penting. لا نعمة كالصحة ولا غنى كطيب النفس. Tidak ada nikmat melebihi sehat, tidak ada kaya melebihi. Kayanya hati. Saya pikir cukup itu. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah telah kita ikuti bersama Mau'izatul Hasanah dari Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Al-Kautsar. Semoga kita bisa memetik manfaat dari apa-apa yang disampaikan oleh beliau. Berikutnya adalah acara pamungkas daripada acara kita pada malam hari ini adalah doa.